niki ikhlas tiyang sepah senajan wis 80 tahun dundang mauludan sebab mauludan niku isine mahabbah dumateng Rasulullah. Tidak ada nilai ibadah yang paling tinggi kecuali mahabbah dumateng Allah dan Rasul, jaminan masuk surga. Sebab dawuhipun Kanjeng Nabi, yuhsyarul mar'u ma'aman ahabba. Para bapak, ibu dan saudara-saudara sekalian, naik dokar nalikane matur dumateng Mbah Khalil, Mbah sampean melu apa ora? Melu ning disum. Ning bulu. Apa disum? Mauludan. Oh, mahabbah karo Allah, aku mangkat. Padahal umure 8 tahun. Naik dokar dari Lasem, supir dengan orang tua. Niku dicarter. Nopo? Dokare dicarter. Dokar charter kan murah. Dokar charter. Sampai di sarang berhenti. Kampir dumateng Mbah Zubair. Zubair, kula niki badhe muludan mungkin dalu. Baca isya wonten teng Las, wonten teng Bulu, Kalihor. Sampai melu tumut Kyai, wong jenengan sing sempah mawon pangkat, kula tak pangkat. Sampai datang di Bulu. Monggo Mbah Yai jenengan mlebet riyin wonten teng daleme kula sebagai panitia. Badhe dimulai Pak Kyai, bili borong jenengan. Panitia matur dumateng Mbak Masum, bilih borong panjenengan sinten sing badhe maca Quran, sinten sing badhe pidato, sinten sing badhe ndonga, siapa yang memimpin. Dados niki panitia borongan terserah Mbak Masum. Maka dari itu Mbak Masum jadi protokol, jadi pembicara. Ya sing donga lajeng nolah naleh sing maca Quran sapa? Wong wontene Mbah Zubair, lajeng Mbah Khalil, lajeng Mbah Maksum. Maka dari itu lajeng Mbah Maksum matur kali Ki Zubair, sebab sing umure 50 tahun iku Ki Zubair. Kyai Zubair, jenengan sing maca Quran yo. Ah, Pak Kyai, kula mboten nate maca Quran ngarepe wong, mengkin poyo-poyo. Sampun kula Pak Kyai. Banjur sapa? Mbah Khalil pawon. Dadi sing maca Quran umure 80. Apa akan terjadi di Indonesia ini? Haflah mauludan sekaligus haul yang membaca Al-Quran umurnya 80 tahun. Pripun Mbah Khalil? Ya, wong ibadah kok. Aku sing maca Quran. Sehingga lajeng protokole Mbah Maksum, Fatihah ingkang badhe maos kitab suci Al-Quran inggih menika panjenenganipun Mbah Khalil saking Lasem. Wong guyu kabeh. Umure 80 tahun kok maca Quran. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, lajeng Mbah Khalil niku munggah ning podium. Karena umure wis 80 tahun, badhe tangi ditangkeken, aja tangekno, ganjaranku kurang. Munggah teng podium piyambak. Niku rak wonten kursine. Pak Yai, monggo Pak Yai niki jenengan lenggah wonten kursi. Aja, aku tak ngadeg sebabe ganjarane kurang. Mulane kula niki pun ngadeg mawon. Ganjarane mboten kurang. Tapi Pak Yai Ahmad makin niki teng lenggah niku nggih ganjarane padha. Sing gadhe kursi nggih angsal ganjaran ngaten niku lho. Mbah Khalil kenging lenggah niku mboten kersa. Jadi umpane kula niki ngadeg tafakul kali Mbah Khalil, ben ganjarane mboten kurang. Sampun ngadeg Pak. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
Allahu somad. Niki tiang-tiang mengunjungi niku guyu kabeh. Tidak ketinggalan Mbah Maksum kali Pak Kiai Zubair. Nalikane Mbah Khalil maca qul huwallahu ahad Allahu somad. Wong padha guyu kabeh. Mbah Khalil ningali ke belakang. Kiai Maksum kalau Kiai Zubair melu guyu. Lajeng Mbah Khalil turun dari podium. Kiai Maksum, Kiai Zubair, kowe kiai. Aku dimohon maca Quran gelem. Kowe kok guyu? Kiaimu ning ndi? Munggah malih lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Makaten niku saking ikhlase. Mudun munggah terusaken lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Itu kualitas kiai-kiai kuno, kualitas kiai-kiai atas. Long sawise nyeneni mandap omong-omongan bareng guyonan ngaten niku lho, niku kiai. Maka dari itu kiai-kiai yang begitu wajar dipun kholi seperti Al-Maghfurlah Bapak Kiai Fakhrul Razi, sebab di dalam kehidupannya isinya perjuangan. Wong kula niki paham kok kali Kiai Fakhrul Razi zaman sing riyen cok nggen kula omong-omongan perjuangan. Ayo apa seperti di Pekalongan Gawat berani niku. Maka dari itu kan yang biasa-biasa saja, umpamanya masyarakat umum, orang tuanya tidak kholi, tidak perlu iri dan cemburu sosial, sebab beliau-beliau dikholi, diterangkan sejarahnya. Sampune diterangkan sejarah niku perlunya biar diikuti oleh masyarakat. Para bapak, ibu dan saudara-saudara sekalian, niki hanya pengingat mawon para bapak, ibu dan saudara-saudara. Ini kan dalam keadaan panas mendung. Ini satu ilmu Pak. Bila mana panjenengan sami ngadakan pengaosan atau ngaten iki yang isinya tidak lepas daripada mahabbah dumateng Allah lan Rasulullah, kok mendungnya tebal, luruh wong meteng, luruh wong meteng. Lho napa kenging? Lah ya yang cari suaminya kan boleh. Luruh wong meteng. Wudele diwacakna inna anzalnahu ping 3 disebul. Mungkin mendunge nyelak. Lho niki satu ilmu niki. Mendunge niku nyelak. Wong ning kitabe wonten kok. Di Bujairimi Ikna niku ada manawi badhe wonten pengaosan kok mendunge tebal badhe udan luruh wong meteng. Diwacakna surat inna anzal nahu udele disebul. Lah niki mendunge niku nyelak. Saniki kok umpamane cari wong meteng diwacakna inna anzalnahu lalu disebul udele kok malah tambah udan gede, pancen dasare udele bodong. Udele nih udel tenanan. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, monggo sareng-sareng dalam apa kelahirannya Rasulullah, di mana nalikane Rasulullah lahir inggih menika tahun gajah. Wonten teng Ayaman wonten seorang raja yang zalim namine Raja Abroha. Cemburu sosial kali Mekah, di mana tiap tahun yang namanya Baitul Haram, Masjidil Haram, Ka'bah ditawafi dening seluruh lapisan masyarakat. Lajeng Raja Abroha niku son Ayaman
ndamel sampai saniki taksi dipun kitari, yaitu taksi wonten Ka'bah-Ka'bahane niku. Lajeng damel Ka'bah dengan harapan bahwa orang-orang tersebut itu adalah gelem tawaf wonten teng Ka'bah son ayaman. Tapi nyatane barang wis didamel Ka'bah mboten wonten tiyang ingkang tawaf. Jengkele Raja Abroha lajeng mengumpulkan laskar menuju dari son ayaman menuju wonten Makkatul Mukarramah. Lewatnya mboten Jiron tapi lewat Jizan. Dari son ayaman terus lewat Jiron, Jizan, lajeng lewat Khos'am, sampunipun Khos'am lajeng mudhun wonten teng Thaif. Dari Thaif menuju wonten teng Masy'aril Haram. Menuju wonten teng Masy'aril Haram. Nalikane wonten cakete Masy'aril Haram, tiang-tiang Arab sami ngertos, sami semerep, lajeng wonten utusan ingkang rawuh dumateng Sayyid Abdul Muthalib. Menika Sayyid Abdul Muthalib pilih Raja Abroha beserta laskarnya sudah sampai wonten cakete Masy'aril Haram, lajeng kula nyuwun donga sebab tujuannya mboten lepas badhe ngrusak Ka'bah. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, lajeng Sayyid Abdul Muthalib munggah wonten teng Jabal Qubais ndonga dumateng Allah Subhanahu wa taala sehingga akhire Allah nurunaken yaitu ababil. Nurunaken ababil niku sekitarnya Masy'aril Haram. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, setelahnya begitu maka lahir junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu dikatakan tahun gajah dikarenakan Raja Abroha beserta laskarnya naik memakai gajah. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, mengapa Raja Abroha tidak liwat Jiron? Jiron itu di tepi laut, mane Jizan di tengah padang pasir. Keranten manawi lewat tepi laut dari Son Ayaman lajeng Jiron lajeng Jidah niki gununge dhuwur-dhuwur. Tapi mana liwat tengah padang pasir dengan arti saking Soyat Son Ayaman Jiron, saking Jiron lajeng menuju Khos'am, Khos'am lajeng menuju dumateng Thaif, Thaif mudhun wonten Musdalifah. Niki jalannya agak datar, gunungnya mboten dhuwur-dhuwur. Itu peristiwa mendatangannya Raja Abroha dengan laskarnya datang wonten teng Mekah tahun 570. Rasulullah lahir tahun 571 Masehi. Maka dari itu dinamakan tahun gajah. Para bapak, ibu dan saudara-saudara sekalian, sampunipun Sayyid Abdullah kawin kalih Siti Aminah. Nego banyak riwayat yang menerangkan bilih umure Sayyid Abdullah nembe umur kali doso tahun. Teng Kalongan kan wonten Joko umure swidak dereng kawin. Sayyid Abdullah kawin kali Siti Aminah, setengah riwayat umure 20 tahun, Siti Aminah umure 18 tahun. Sampunipun Sayyid Abdullah lan Siti Aminah kawin, lajeng hamil. Sayyid Abdullah dipun timbali kali Siti Aminah niku. Sayyid Abdullah kali Siti Aminah dipun timbali dening Sayyid Abdul Muthalib. Ramanipun Abdullah dalem Pak persiapan, apalagi mempersiapkan kelahirannya istrimu. Kayak ning gentong, ning buri, kormane wis entek, gandume wis entek. Jadi saiki kuwe mangkoto di luar negeri
berdagang lan engko piye kowe muliye nggawa peralatan-peralatan untuk menjalang kelahirane anakmu. Niku Siti Aminah. Niku Siti Aminah. Niki dalu kadang-kadang mboten til. Masalahe napa? Atas tugas Said Abdul Muthalib dumateng Said Abdullah untuk berdagang di luar negeri. Niki Siti Aminah sudah ada perasaan bahwa perpisahan ini ada hal perpisahan yang tidak akan ujung ketemu. Perpisahan ini adalah perpisahan sepanjang masa. Ingkang boten badhe kepanggih malih kalih ingkang suami. Niki lho Pak. Perasaan ada. Maka dari itu kadang-kadang dalu mboten niki setengah riwayat yang dipun syarahi wonten pinggiripun Mauludiba berjanji. Kadang-kadang mboten sare, kadang-kadang mboten tilem. Padahal baru berapa bulan perkawinan. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, sehingga waktu untuk berdagang ke luar negeri sudah ada ketentuan hari ini. Biasanya tiang Arab manai badhe perdagangan ke luar negeri niki rombongannya ratusan, bahkan waktu saat ribuan. Dikarenakan apa? Di tengah-tengah padang pasir banyak perampok. Madu rombongan ada yang ratusan, bahkan 500, kadang-kadang ribuan. Lajeng ada tiang Arab yang pertama, manawi suaminya, kakaknya, adiknya, mertuanya badhe berangkat berdagang wong lanang-lanang, seluruh keluarganya mengantar wonten teng tepi pinggir padang pasir. Nguduk kados tiyang badhe haji niku rak keluargane nggih menika nganteraken. Niki keluargane nganteraken wonten pinggir padang pasir. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, tidak ketinggalan. Ini menika Said Abdullah diiringkan oleh Siti Aminah dan Sayyid Abdul Muthalib. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, setelah sampai di tepi padang pasir, Sayyid Abdullah sudah naik onta dan semuanya sudah naik onta. Siti Aminah berdiri tenger-tenger melihat dumateng Said Abdullah tidak berkedip. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, sampai titik-titik terakhir kelihatan oleh Siti Aminah boten berkedip. Maka dari itu niku lak dikawal dening Said Abdul Muthalib. Malah kadang-kadang dinasehatin, tapi perasaan Siti Aminah yang sudah merusuk ke dalam bahwa pria ini tidak akan bertemu sepanjang masa. Siti Aminah niki wonten kadang-kadang mencucurkan air mata. Beginilah para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, rekosone orang yang akan melahirkan Nabi besar, junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah tidak kelihatan, baru Siti Aminah kondur wonten teng dalem dengan lemah sehingga dipun papah dening Sayyid Abdul Muthalib. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, setelahnya Sayyid Abdullah menika sudah sampai di tujuan, dagangnya laris sing mboten kantenan. Dagangnya laris. Sebab Sayyid Abdullah anut taat dumateng ramanipun Sayyid Abdul Muthalib. Mulane tulung para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, bagaimana putra-putra panjenengan taat dumateng tiyang sepah kekalih. Sebab wong sing taat dumateng tiyang sepah kekalih, segala persoalannya dipun mudahake dening Allah Subhanahu wa taala. Tong mriku dagangan laris. Kanca-kancane dereng entek Sayyid Abdullah telas dulu.
Sehingga sawise telas ingat pesan dari rumah pan lahiran, kalau istilah Indonesia ya tuku popok tuku pokoknya peralatan-peralatan ingkang kangge lahiripun putranipun Siti Aminah lan Sayyid Abdullah. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, setelah teman-temannya selesai semua, wonten dagangan, wonten Basrah, kondur. Setelah kondur di tengah-tengah perjalanan, Sayyid Abdullah ngeluh. Tambah tindak ontane tambah ngeluh. Tambah tindak ontane tambah ngeluh, tambah tindak ontane tambah ngeluh, tambah tindak ngeluh. Maka dari itu Sayyid Abdullah berpesan kepada teman-temannya, monggo panjenengan teruskan sampai di Mekah. Saya rupanya sakit tambah berat, maka dari itu saya akan singgah di saudara saya ingin menika badhe ngrumat penyakit. Maka dari itu Sayyid Abdullah mudun. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, di rumah keluarganya tiap hari tambah nemen, tiap hari tambah nemen, tiap hari tambah nemen. Niki Siti Aminah niki nyetel atine, suami saya sedang apa? Suami saya rupanya kok sakit di perjalanan niku pun wonten. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, akhirnya Sayyid Abdullah meninggal dunia. Malam itu Siti Aminah tidak bisa tidur. Apakah ini perpisahan yang terakhir? Apakah ini perpisahan yang tidak akan berjumpa kembali? Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, kafilah tetap berjalan. Ingin menikah konco-koncone Sayyid Abdullah tetap berjalan. Akhirnya sampai wonten Mekah, sebab biasanya kalau akan datang yaitu memberitahu dulu, ada yang penuju jalan memberitahu dulu. Wong zaman waktu ini ku dereng wonten handphone lan tidak ada telepon. Wong Arab sedoyo mendengar bahwa rombongannya Sayyid Abdullah akan datang besok hari Senin. Niku seluruh Mekah niku ngadang kabeh, tidak terkecuali Siti Aminah kali Sayyid Abdul Muthalib niki mboten kecuali. Siti Aminah dari berjalan dari rumah niki sampun deg-degan, apakah saya bisa bertemu lagi dengan suami saya? Setelah rombongan kelihatan tambah deg-degan, mumpun caket rombongan pun caket Siti Aminah ingin menikah ke timur golek Sayyid Abdullah boten wonten, ke barat golek Sayyid Abdullah boten wonten, ke selatan golek Sayyid Abdullah boten wonten, ke timur golek Sayyid Abdullah boten wonten. Mugi-mugi para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, jenengan ingkang rawuh mriki dados sarana mahabbah dumateng Allah, mahabbah dumateng junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebarang siapa orang yang mahabbah kepada seseorang benjang wonten akhirat badhe kempalake dening orang sing dicintai, yang jenengan remen dumateng ulama, remen dumateng para wali, remen dumateng para nabi, panjenengan besok badhe dikumpulaken kali para nabi, kali para ulama. Yang jenengan remen karo wedhus dikumpulaken karo wedhus, yang jenengan seneng karo ayam dikumpulaken karo ayam. Permila para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, golek mriko mriki mboten kepanggih. Lajeng akhire Siti Aminah niku ndepro dipun junjung dening Sayyid Abdul Muthalib lan putra-putrane sampai wonten teng griya. Sampai griya wonten nangis. Maka dari itu tiap malam menjelang kelahirane ketemu kali Nabi Adam. Nabi Adam nasihati dumateng Siti Aminah, Aminah kowe bakal ngrahiraken Nabi akhir zaman sing sabar. Anggeberipun begitu sedikit sejarahnya junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam badhe nglahirake. Para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, kono wong ngomong ngormati lahire Kanjeng Nabi bid'ah.
para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, wong Abu Lahab sing pun dinas ning Quran, tabbat yada abi lahabi wa tab, niki dinas dalam Al-Quran, besok akan masuk di neraka. Sebab Abu Lahab niku bunga Siti Aminah nglahirake. Siti Aminah niku nglahirake niki Abu Lahab niku kakange Sayyid Abdullah. Bunga Siti Aminah nglahiraken Nabi akhir zaman, sehingga budak wedoke dimerdekake saking bungae. Niku Abu Lahab benjang wonten neraka niku wonten keringanan. Niki sabab bunga. Napa malih panjenengan lan kita sedaya para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, bukan sekedar bunga. Kita mengadakan marhabanan, solawatan, digenjringi pindah. Sebab pertama kali yang mengadakan mauludan niku Raja Muzaffar. Raja Muzaffar niki yen wulan mulud sanegara dipadangi kabeh. Niku sak negara. Mboten sak desa. Sak negara niku adalah dipun padangi sedaya. Lajeng sak negara Raja Muzaffar niku gawe daharan. Bunga kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho kok ana wong sing arani kok ini dan itu. Bunga niku sak negara niku mboten sak desa. Sak negara dipasang api kabeh merasa bunga lan gawe daharan, sak negara niku adalah daharan kabeh. Mulai insyaallah jenengan mungkin sami dahar kabeh niki. Sami dahar sedaya mugi-mugi mawon nggih. Niki keranten bunga lahiripun junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, ibu dan saudara-saudara sekalian, berhubung Bapak Kiai Muhammad Mutahar Samurawuh, kula mboten usah panjang lebarkan, mungkin badhe diterasaken, kula namung nyuplik sekedhik-sedhik kemawon lan mugi-mugi para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian, yaitu tadi yuksarul mar'u ma'aman habba. Inggih menika tiyang badhe dipun kempalaken benjang wonten teng akhirat dengan tiyang ingkang dipun cintai. Niku wonten salehipun sahabat. Senajan tiyang kula wau tujuane mboten sami, senajan tujuane ora sami. Jadi pengajian nggih. Pengajian ngaten, lajeng ada orang yang datang. Duka tujuane lurus sandal napa pripun umpamine. Tapi barang lenggah melu zikir umpamene, tetep yusarul mar'u ma'aman ahabba. Niki termasuk fursah waruhsah fiddin. Apalagi kita cinta dumateng Allah dan Rasulullah, kalau tambah segede. Apalagi cinta kepada Allah dan Rasulullah. Dengan kula ada orang yang cinta dumateng kutut. Ngerti kutut mboten jenengan? Manuk. Ada orang yang cinta dumateng kutut jam 3 pagi. Piyambake niku sampun ngadusi dumateng kutute dadusi terus. Sawise kutute dadusi dilebokna kurungan. Sawise dilebokna kurang dikerek wonten teng inggil, wonten teng kurungan ditenggar wonten teng inggil. Lajeng piyambake duduk di atas kursi minum kopi sambil mendengarkan suarane niku tiap-tiap pagi. Tiap-tiap pagi nggih ngaten. Tiap-tiap sore nggih ngaten. Suwiji wekdal istrinya meninggal dunia. Sing takziah niku ribuan. Tapi piyambake taksi ngelus-ngelus kutut sehingga putra-putrane, Pak, niku ingkang takziah ribuan, Pak. Monggo jenengan ngurmati dumateng tiyang takziah. Ora. Apa ngurmati? Sing penting kututku. Dan niki nek istrine jenengan pejah, Pak. Apa meniki istriku kowe mati kabeh ora apa-apa. Niki saking seneng kali kutut para bapak ibu dan saudara-saudara sekalian. Lah wong-wong niku ora sing padha takziah niku ora nunggu Pak Haji. Lho Pak Haji ne sing dopene kutute kas diadusi dilebokna wonten teng kurungan. Sawise dilebokna kurungan ditenggar barang tengah-tengah Pak.
tengah-tengah ngerek kurungan sarunge udar. Sarunge niku udar, sarunge niku udar. Sawise sarunge udar padahal wong desa biasane niku manawi ngangge sarung ora mboten nggih klambi, mboten nggih kathok. Sehingga tangan kanan pegang dumateng tambang ngerek mendhuwur, tangan kiri nyekli bundelane sarung dibundeli terus sampai sarung siji dadi bundelan kabeh. Orang yang asalnya melihat dumateng kutut sing dhuwur, saiki wong-wongan dadi ndelengna kan. Lho, kutute loro. Ana sing dhuwur, ana sing ngisor. Niki kadar mahabbah dumateng kutut, apalagi mahabbah dumateng Allah, apalagi mahabbah dumateng Rasulullah. Jamaah tetap berangkat walaupun hujan lebat. Niku mahabbah. Para bapak, ibu dan saudara-saudara sekalian, putrane sampai izin, "Pak, jenengan sampun ngisin-ngisinaken kula." Ngisin-ngisinaken apa? Cobi jenengan ndelengaken ngandhap sediluk mawon. Akhire Pak Haji ndeleng ngandhap sediluk, bareng ndeleng ngandhap kutute ketok. Lah malah piyambake ben aku kutute ketok, sing perlu kutut kuning dhuwur. Lho, niki kadar mahabbah dumateng kutut, apalagi mahabbah dumateng Allah lan junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyelamatkan dunia dan akhirat. Niku lebih-lebih, Pak. Niku lebih-lebih. Maka dari itu tidak ada nilai ibadah yang paling tinggi kecuali mahabbah dumateng Allah lan Rasulnya. Mugi-mugi panjenengan lan kita sedaya selalu mahabbah dumateng Allah lan Rasulnya. Setengah dari mahabbah dan dumateng Rasul seneng membaca sholawat, seneng baca Al-Quran. Begitu yang perlu saya sampaikan pada pagi hari ini. Bila mana ada kata-kata kami yang tidak berkenan dumateng panjenengan sami, kami minta maaf yang sebanyak-banyaknya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.